bojoku mbiyen iki metenge malah walalala. Anake wong. Nek nglairno ora ngangel sapa-sapa bojoku nek nglangirke iki mesti otodidak. Lha kok lahir otodidak. Kali kudu langsung wet ngono. Metu neker. Ya, Dik Indri semangat nggih. Tapi kok kaya kena penyakit ngono ya kuwi, Jo. Kok ireng-ireng niki. Mboten. Paturi kobong. Berarti sing nyawangi mripate wayahe ndandakno. Jantung. Nek gulune iki ireng kuwi nek gula. Nek gulune ireng. Nek raine ireng kuwi jantung. Ha iki sawak rai sawak ileng kabeh. Cepetno paling karek dinan ngono lho. Iki Mbak Lucy Brahman masih lenggah. Saya lenggah, ajeng mantuk kula WA, sik bareng-bareng. Saking kutha Ponorogo. Wih, reok. Nggih. Reok. Kala wau sing dereng medal request wonten wau podang kuning dereng dipinangkan. Request ingkang nembang Mbak Lucy Brahman. Nggih. Minangkani wong Mbah Kong iki midangetke ke ngandhap lho Mbak Lucy. Oh, nggih. Tembake cara kuna, cara Mbah Kong biyen. Nggih. Montor-montor cilik sing munggah mlenet. Wanggut nek krungu montor-montor cilik iki terus kelingan jaman biyen iki. Nggih. Lah menawi mawon jaman riyen teng mriki saderenge dalan gedhe nggih dalan Cikar mriki niki. Oh, ngono ya. Nggih. Wong biyen niku ajeng teng pundi-pundi niku nggih nitihe Cikar, ajeng teng pasar adol panen nggih Cikar. Sembarang Cikar. Ada. Sampean dadi sapine? Aku jaman semono ku yo gurung metu to. Lah nek wis metu aku ora wis bengong kaya Mbah Kong ngene. Nggih, alhamdulillah sing berkahi tasik kathah. Luar biasa. Sing mirsani YouTube nggih alhamdulillah tasik kathah. Masyaallah. Jo pesindene nek laris ya. Nggih. Gelange kuwedi. Sih akeh gelange bojoku. Kok iso? Gelange bojoku lho, kiwa tengen ngantek teko pundak, buah wae ra iso nekuk nek mlaku ngene. Tenan kuwi, gek pirang gram? Ya ora pirang-pirang gram iki nukokke aku kilonan kok. Wah, sugih. Nek poso ngono kae kenek dienggo naleni nek ambek gawe es. Kuwi gelang karet. Podang kuning Mbak Lucy. Kowe nek gara-gara swasantane pun nyantai. Oke, siap. Karena begini iki mung nyeneng-nyenengke Mbah Kong. Mbak Kong iki generasine Mbak Kakung kabeh niki Oh, iya. sehat alhamdulillah. Nggih. Mugi panjang yuswa. Amin. Seger waras nggih Kakung. Jenengan nggih badhe salaman karo Mbak Lucy. Nggih ora apa-apa. Lah iya, sok sapa ngerti sesuk ki Ah, putu-putune nggih. kepengin ngersake yo Mbak. Nggih. Nanggap meneh. Mbah Kong kuwi tasik wungan iki. Lah menika. Pundi? Wah. Masya Allah, tasik. Teng dalem. Masa dereng sare, Mas. Nang emperan. Nggih, nggih, nggih. Nang ngandhap niku kok sik nenggari teng Neng neng latar. nong nong Nah, podang kuning. Dek ingin aku ki masamu nyanyi ra iso mandek. Nyanyi kok ora iso mandek. Nyanyi gubuk asmara lali ya ora iso mandek. Dadi patang rep. tunggale Melani we nyanyi Garuda Pancasila ra iso mendek. Kok iso? Ayo maju, maju. Ayo maju, maju. Ayo maju, maju. Coba ora dhewean karo Indri. Ayo Indri, kene Indri. Pundi Mbak Idri di pundi? Niku sing bobot rong sasi niku. Maksud tondo ora ketok. Hati-hati, si rong sasi ora ketok. Kaya aku sing Kaya aja kerja berat. Rong sasi ki ora entuk kerja berat.
melu sung-sung gabah ki ra usah. Tidak apa-apa, tapi kebanyakan anak-anaknya seniman itu strong. Betul. Kuat. Betul. Anu bojomu mbiyen ya meteng. Lho bojoku mbiyen iki metenge malah walalala. Anake wong. Nek nglairno ora ngangel sapa-sapa bojoku nek nglahirke iki mesti otodidak. Lha kok lahir otodidak. Kali kudu langsung wet ngono. Metu neker. Ya, Dik Indri semangat nggih. Kono to sampean ya kono. Dijaga supaya sehat jero lan jagone. Upama Indri dadi bojomu ku ya gelem, Ja. Walah Bapak nek kula ngono Nduk mesti diseri sik wetenge. kula niku mesti gelem sing indrine niku lho pripun. Nah, lho. kula moh, Pak. Oh iya. Aja ngenyek iki lho ya. Aja nek nang dobelan ndane. Engko nyumetre metu kaya jolang piye. Ora wong ra melu gawe kok iso. Tapi kiraku mbiyen jaman metenge mbokmu pas nglairne awakmu mbokmu jerit-jerit tok. Kok roh lho sampean iki. Lah kuwi metumu kan nyungsang kek kere dhewe nyantol untumu malah jepat. Iya lah kae dukune dukune tuwek. Bareng metu mbokmu gaber. Ngono kuwi. Dukune bayi ra patek perhatian. Ning nganu kok Mbak Lucy, ibuke Mas Julang menika sayang banget karo Mas Julang. Kok alhamdulillah. Weh najan to kaya ngono kuwi nek ngudang anake arep mangat sekolah, anakku Julang sing ganteng-ganteng dhewe nah sing bagus-bagus dhewe ya, Ja. Nggih. Kae makku nek ape sekolah mesti muni ngono. Bocah pinteng. Sekolah nggih sekolah. Nggih mari dhewe, ganteng-ganteng dhewe, pinteng-pinteng dhewe. Ngono ku wayah sekolah terus istirahat aku jejer kancaku mlengak lho. Kok ijek alek aku dhewe ya. Kek dikudang mbokmu. Mergane ibu. Itulah tanda kasih sayang Tanda seorang orang kasih tua. sayang. Ibu ki Besok mau. lek gede dadi apa nah? Jenengan dadi tukang suntik. Nyuntik sapa le? Nyuntik Mbak Lucy. Aku yo urung lahir. Bareng dring. Ya bareng le, wong Padha lahir. tuweke ngono Mas. Asamu terus ijek imut ngono, ate wegah wi. Ogah aku. Wong Urip ki sing penting ngene, aja ngitung umur, loro aja ndelok KTP. nah iya. Mergo lek ndelok KTP kuwi wis elek seumur hidup, lek ngitung umur kowe mesti gila. Iya. Kuwi tenan asli. Ning saiki ora iso mbok kon ora ndelok KTP iki gak iso. Apa kok? Apa-apa saiki nganggo KTP kok. Contone? Utang. Iya. Tak dhisike Mbak Indri, Piye bawani ngono, sik Mbak Indri. Indri. Mbak Indri ngantuk sampean. Semangat Mama. Apa ngempet munek-munek to nduk sajake nyandring jolang? Mboten. Utahno ae langsung. Nadyan wujud temong peksi. Apal lek. Iya. Nggih, Ya saya apal. apale. Jejer Mbak Lucy kok. Piye suarane? Ketularan pinter, ketularan suaranya apik. Sindene cakraning rati ra ono sing ono. Tolok ukur. Tolak ukur kok tolak ukur. Ya tolak ukur. Bojo nek nyinden yo ngene iki suarane. Bojomu lek nyinden mengol cangkeme dhisik. Dirungokke karo turu ning kuping ki. Piye? Piye, Waru. Malah luwaru. Terus Kendri. Nah, engko nek kurang fasih teng mriki enten guru sinden. Nggih, sinten, Pak? Mas Ketuk sing mekeng niku Mas Ketuk niku guru sinden. Nek dina Minggu guru sinden anak-anak ngulang jawi barang sakesuk entuk lagu 5. Sarsur kulonan wah entuk 5 montor-montor cilik. Seminggu. Sinden cilik-cilik yo lagi dilatih kuwi. Wah, pitung kesuk untuk 35 lagu. Terus ya. Alus manis nang Sing mekeng
saking ku ya guru karawitan. Pelatih Bu Awang le pengendang ya sing iso ngono ya. Ketoke Iso ngendangi lancaran salahan barang. ketoke bocahe biasa lho Pak iki. Cinem tak tunda. Maju sithik Bu, ngono dekne sing maju lho kowe. Kedukane sing maju. Wong kendange ora penak. Wong tukoke kendang. Yo. Yo ngalah. Tak kai kewendang sing elek ngono ngoplaki pirang-pirang dino tangane kampalen. Iya. Oh, saiki wis iso ngendang. Alhamdulillah ngendangi. Sesuk Lah kapan sajake ditanjakne napa pripun to? Ya ngono Kula kok. dereng nate ngertos. kok nek mongko wis kondur iso. Arep ngendangi Manyura barang. Ya, jagani nek Mas Bari izin, Mbak. Terus Kendri. Wasewingkan Lagi ngerti. Oh, jebule tangane pengendang iki dikek handiplas iki jebule ben ora abang-abang ngapal. Mas Bari sing tenanan kok nganti kegeser. Rancam Lah posisi iya, dhek. iki kok nek wis iso sampean digeser. Wah, kuwi ngrakit panjak-panjak wedok. Wah. Wah, iya. Kok nek dadi ya ben do melok manjak. Sing gampang ya ketua pajak wedok ya. Iya. Mama sudah mandi. Mbak Indri lulusan sarjana seni kerawitan nggih. nggih. Wo saged gender, saged gendang napa niki kowe? Pun supe sakniki, Pak. Kowe iki sekolah lagi pirang tahun kok terus lali kabeh pelajarane. Lah pun dangu mboten nyekel. Wo. Nek suwe mboten nyekel lali. Nggih. Tak cekeli apa? Nggih nek suwe mboten nyekel nggih lali rasane nggih, Pak. Nggih. Awakmu yo ngono? Iya. Kowe lek suwira nyekel ya lali rasane. Aku wis malah semaputan ya. Suwi wis ora roh ya. Lali kabeh. Kadang lali nek ning omah duwe kok, Mbak. Wong edan. Dek to, lek muni ngono kok rupane kaya bagus-bagus kok. Jo, kowe kudu sadar eling sing dalem Mbak. Rumahmu kok sing sesuk ning salon. Di apa kuwi lem Diremplas. Alteco. Kok di lem Alteco lah tambah ketepen lah. Aku wis tau ning salon iki malah kon usung-usung. Bojomu iku kan Kuwi salon putih sound banget. system. Iki salon kecantikan. Kan cuci muka, dipiling, digosrok gawe rampelas pipine. Walah ra malah. Malam, Om. Mandi Mandi apa kuwi? susu. Susu. Ah, Apa pengen didusi moden, mandi moden. Malah Kuwi wangi, wong Om. wangi nganggo kembang, Jo. Iya. ngene. Aku ki nek ana wong muni pengen didusi mudin, sumpah alung ralah ora adus bathek ya wis. Lah nyapa kok ngono? Lah sebabe Lah tanggaku nek didumi mudin surat tau udah mulih to, Mas. Kula dikeki wangi-wangian didusi nganggo jun. ngisor bokong disanggo gedebok. Nganggo Butalang. walik-walik ngono ora medeni we, Pak. Rasah. Aja, adus dhewe, Jo. ae. Adus dhewe sak resik-resike. Oh, alah. Aku gak ora apa-apa nek jane wong ngono kuwi ora kok masalah sirikan ora. Didusi mudin sing paling loru ku lho. Apa? Ditutupi jarik sithik terus dikei debok digebyur. Syuh. Ora. Ora. Ira ki lek pas anu Pak Moden bagiane jolangi gak dirokok kok disogok. Aku somben ape mekas aku somben. Bekas piye? Gowo ning gone cucian ae aku. Iya. Dupe omahe cedak cucian kok. Apik lho, Jo. Iya. Somben di laundry, Bu.
cuci salju curut ketok putih kabeh nguntuk kabeh wis ya. Ah terus dikosoki bolak-balik ketemune ya. Balik-balik ngono. Ora malik miring kok malik. Miring kok malik. Terus Kendri, terus Kendri. Kak Indri. Goleki si podang jenar Mbak Indri menika garwane angkatan laut, Mbak Lucy. TNI. Nggih, bocah ayu, gede dhuwur, suarane bening, Bening. cengkok apik. Weh, Ngono ku lho. Tolak. Komplit paket komplit. nasibe ya Bojomu. bojoku kae nek kadung nyuwur. Nasib apes bojomu. Bojoku Sire sing disir tanggane. kae kan Nek cah awakmu. loro. Piye? Aku karo kancaku. Heeh. Anggike ndeke ngesir kancaku, lah kancaku keturun terus ndeke tak saut ngono wae. Oh iya. Musibah. Kok iringan ya apik kok ngarep. Garwane angkatan laut niki. Garwane angkatan laut. Lho jenengan urung pirsa tukang golek iwak. miang. TNI kok minyang. Ya TNI. Sampingane miang. Oh, sak menika wonten sinyal ya teng kapale Mbak Indri ya. Pripun? Teng kapale ke garwa wonten sinyal. Mpun enten. Oh iya. Saya bisa pikir. Terus Dek, terus. Kalau- Dek. Iba bunga ing atiku Jane biyen yo disir sing bunang ning kalah cepet ya. Yo ngono ki lho, makane wong lanang dan sasedas-das. Zaman saiki yo ngenteni kongko yo merucut. Tenan. Usum Tapi sosmed. sopire bis sing jenengan nggih ajeng lamaran to, Pak? Rizal heeh, arep Oh, alah ramalan. patah hati. Iya. Entuk Niku tanggane senengane dhewe. nek nyeluk kula mamah ngoten niku. Rizal kuwi Nggih, Mamah Indri kowe ngundangmu terus piye? bos. Oh. Anu Mas Rizal iki latihan dadi Latihan apa? ngundang mamah. Oh, nggih nggih nggih. Indri nek go latihan. Maksudnya uji coba lho Pak Igit. Ah. Nyanding bisa dadi tambah Rizal iki bocah gagah gede dhuwur sepeda motore Honda apik larang. Wih, Pas poso sepeda motor apik kok ora duwe bensin. ditakoki pas disuruh ngene. Mbah busine mbah apane ngono Pak. Iya. Jebule lah kok dibenakno ning pom jebule ranti bensin. Yo alah. Podang kuning ya Mbak Lucy kalian Mbak Indri. Ya, monggo dibalik ya. Kowe minggir Jo ben wong loro. Ah, Wis tak ben loro. batin kok cah. Koyok-koyok jejer Mbak Lucy, jejer Indri, aku koyok panu ngono nemblong ngono gitu. Ora apa-apa lho niki ning hiasan. Nah, ketok jring nek ngene. Iki gang sesuk neh ketemu kowe neh ya Jo. Lho, teng pundi Pak Igit? Sluke. Tak ketak. Ngene iki lho senengane. Ya, Perawatan nih. Nek gede Mas Imron Pangkalan ngono lali. aku iki dirawat. Dirawat iki wong ngono ancen ndase ngene nganggo wedak siang malam yo malah lorek-lorek. Oh. Tapi kok kaya kena penyakitmu aja kowe, Jo. Kok ireng-ireng niki. Mboten. Pak nggih Obong. Berarti sing nyawangi mripate wayahe dandakno. Jantung. Koyoke Nek gejala. gulune iki ireng kuwi nek gula. Nek gulune ireng. Nek raine ireng kuwi jantung. Lah iki sawak ra iki sawak ileng kabeh. Cepetno paling karek dinan ngono lho. Aja. Iya. Sesuk periksa. Tenan. Lambene sing kendang jepeng elek. Elek.
komplikasi ku bersyukur apa-apa ana. Danang sing nek gula kok ngelokke kowe padha-padha. Lah winginane kakean kula dikeki gelem ya, Pak. Ya, masuk, balik. Ya. Wedi, jolang wedi. Wedi yo. Tekan aku kok ya wedi tenan wong kono ke ya ora roh jenise penyakit lho. Ngerti aku. Pokoke anggere gulune kene ireng, kuwi ciri khas kene gula. Wah, sesuk dibacokake gen abang. Nek raine ireng, kuwi jantung. Jantungmu obah dhewe kuwi. Lek bokong ireng. Allah. Kah aku gah nek diwalik aku. Bisa ya. Pak Harsono, Dokter Harsono Sulang. Rasaan. Tenan, Jo. Lho iki sida nembang ta ora? Cek lebih tenan. Ora lho wis kadung aku lungguh lho. Iya, iya. Podang kuning karya Pak Darno, Mbak Lucy kalian Mbak Indri. Ditayubke cara Bojonegoro ki Mbak Indri. Halo, ayo Indri. Podang kuning mlebune napa manut? Podang kuning seri huning ngono ya. Halo. Podang kuning Sri Huning. Iya, ya buka bonang, Mas. Es krim juga. Esok-esok podang ning penake Mas. Aku kok es krim. Monggo Bu Tajim kalih Mbarse. Alon-alon mawon Mas. Klejang tak sawang mencok neng apa ya kancangan tari bisa kadawan sarawing oceh dheweke golek pencokan masih
Mustika Tunggal. Tak seranane tanpa katulo tegeta. Indri. Ayo nyero Mas. jan. Jan panggah gayeng nggih. Ijolmek. Wis kaya Mbak Ida karo Bu Tajim. Nduk Jenita sih. Wah, iki. Aset Bojonegoro ya. Wah, aset. Kene nok. Iya, ayu, mimpluk-mimpluk, pinter, suarane ya cemengkling. Lah. Semarangan Pangkur iki nek ora ngger lambe iso. Pangkur Semarangan lho. Pangkur Semarangan. Nek sing Malik Jolang iki ya apik ae rumah saya. Oke, wae. Alah, eling neh perkara balik-balik. Selamat pagi, Dek Jen. Selamat pagi, Pak Sigi. Wah, Bapak iya nonton TikTokmu terus. Wah, live terus. Ning aku ora mlebu mung tak delok sih ngono. Aku anggere arep HP ku arep peteng tak dudul neh ngono. Pun mboten saged le, Pak. 2031 nembe saged nih. Sebabe Keben Masa kebene tumur. pembatasan usia. Ngono kuwi daftarmu kuwi nganggo umur sing tuwek. Daftarmu nggone ibu. Ibumu nggo daftar. Kula damel niku 15 tahun, Mbah. Lah, ya ora oleh. Malah Mboten gawe saged diganti. web bae. Ngono nggih. Men kuwi gawe web jenitasinden.com. Oh, ngono. Nulis apa-apa ditulis dimasukkan ke dalam web. Itu lebih berkelas. Nadyan to ora usum. Ning ya kuwi ono gunane. Nggih. Nggo catatan dunia. Ya. Nembang napa Nduk Jenita? Lagu sing anyar napa Nduk? Napa Dena?
Badhe nyepi lagune jenengan mawon. Ingkang pundi? Sakarepmu to, Pak. Wah iki. Favorit. Sakarepmu. Sakarepmu. Kuwi nganu apa kuwi? Lagune wong ngomah-omah lagi do padu. Ya. Tresno pancen semu ngono kae. Nesu sakarepmu ngono kae. Waduh. Jenita kok ya apal sakarepmu bareng. Bocah iki athikan gathekan kok. Cah sakmene iki memorine isih jos. Nggih. Ya, Isih kelingan to? Isih kelingan. Pokoke Mas Dodo ora usah nyuwara dua. Pokoke dempunge bareng karo Lukman. Oh Lukman bingung. Suara dua. Ninono neno wardene nomono neno Yo coba kaya ngapa sakarepmu mit in Rembang dipun bapani napa langsung? Langsung mawon. Pak. Langsung oke. Buka saka ketipung tuk nong ning ya.
kasih Nduk Jen. Sama-sama, Pak. Makasih. Nah, iki bibit unggul tenan iki. Nggih, bakal Pak Igit. Kowe tak dongake sampeyan dadi bintang tamu. Oh, ngene ya. Sing apik. Engko nek wis SMA wiwit kelas 2, kelas 3 Lulus. wis mulai kudu dadi bintang tamu SMA. Nah. Ora kudu pokoke kuduk kae. Ya ora. Genti iki sapa to? Mbak Yosi karo Mbak Ida bareng ngene iki. Yo bareng. Iya, Yos. Ayo. Yo. Yosi. Ayo bangun. Pelok tekan larase. Karo Mbak Lucy bareng lho. Ya bertiga. Mbak Lucy, Mbak Yosi, Lala. Mbak Ida. Ya. Wah. Bareng mayang jelong sedina mayang sedina prai sedina mayang ning awak kok loro kabeh rasane. Nggih Pak Igit, ora trimo ning awak. Ning Jenenge wong iki ngono, dikai bacutan biyen Mbok Gusti. Mbok nyuwun leren sedina, bareng dikai sedina mayang sedina ora dina mayang dina ora sambat. Yo disyukuri. Nggih. Piro-piro. Ada ya. Ngilo Jo, aku kameraku. Ngilo, yo. Tak kon ngilo kok wedi. Nggih. Guyon Jo, guyon. Guyon lho, Jo. Ora wis tenanan ya Ora iya asline dhek gawe krim malam to ora cocok. Lah iya to. Mau dikai krim malam ora cocok tak nggo krim pajar wae jane. Krim pajar. Ya Lagune apa bertiga. iki? Bertiga lagunya apa? Lagune yo iki sedina ya ora apa-apa. Terbaru. Duwe anak wedok terus dikudang. Ceritake kepengin di anak wedok. Heeh. Ya. Kuwi ompake kuwi kaya apa? Kaya rondo kempling ya. Leres. Lulaleng lelo lelo laleng. Nali lelo lalelo lulilong. Ya, ya. Itu memang musik ini semuanya awalnya itu dari satu musik dikembangkan lagi. Mosok? Oke. Oh, awale ya kok ela elo kuwi to. Wah. Ela elo ngono. Terus dadi aja sembrono, aja digundeli rondo kempling. Joyo pasokane. Dadi dena ngono kae.